L'espetiodi dis na granlanti coranti pristeri fu comunicasi din Suriname. On a taon financial, rong evo selikor, stats oli Suriname and fee, ves mutus ake karopati kanggo pacek US dollar rongatus telulas juto, kanggo iku US dollar 186 juto, ves di pasar ake marang stats kas. Nalikane, ono pungkasane parapatan, Algemene vergadering van aandeelhouders staats olie NV maringi laporan tahunan perkembangan kanggo sumber toyo paplongolan kas marang papak presiden Santoki ono tino kemis tanggal 5 Mei sing wis kepungkur ono ing kabinet. Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki ngerawi ono tanggal 5 Mei sing wis kepungkur ono ing duwane dins info rechten en aksensen sing wikadine banget kanggo ekonomi Suriname, kang mitran, kanggo promosi duwane amtenar-amtenar 15 sing ditingkat ake. Uko papan jeneng tining container scanner sing anyar dikiar ake kanggo profesional proyek-proyek duwane dins. Ona tino internasionale dag van de brandweer, ona tino report tanggal 4 Mei fungsionaris-fungsionaris brandweer 140 sici di tingkat ake tumuko hoof brandwag iku urut-urutan luwe tuur ona manschappen niveau. Brandweerkomandant Rajen Jakari anggone matur ona ing berpitato iku tanggung jawab paling gede sing bakal di antu-antu kanggo proaktivitas. L'espetiodi dis na granlanti coranti pristeri fu comunicasi dins Suriname.